Truk lan kowe Bagong. Ngaturaken bekti kula konjo ndara kula pun Dharma Kusuma. Iya Bagong, kepenak nanggonmu lungguh ora liwat wae pangestune Tampanana. Nggih, pangestu kula tampi. Kula pundi wonten mustaka mugi dadosa jimat kang paribe. Lanjutke, Nduk. Kapati Waranggono liyane senggah. Bekti kula konjo, ndara kula pun berkudara. Iya. Ndara kula pun Janaka, bekti kula konjo nggih Den. Iya Bagong. Ora liwat pangestuku Tampanana penak nanggonmu lungguh. Wah, midhangetke suarane Dimas Niken Salindri. Wah, jan nyamleng banget. Punakawan Bagong, aku tansah ngaturake gunging panuwun marang jeneng kowe Punakawan Bagong. Dene apa Punakawan kekarone neneka nang praja Ngamarta sarwa nggawa gegendingan ing kono kena kanggo jampining keselku. Wah, nggih. Samangke kula pun kompak kok.
anggen kula pun sawetawis dangu pun kula rancang. Anggene mung rencanake anggen kula sowan wonten praja Ngamarta mriki. Mangke kakang kula sing bagus menika Kang Petruk. Kang wengko lek mlebu gawe Nuswantara. Ben klegan penggalihe ndara-ndara Pandhawa. Wah, sapa ngerti kok awake dhewe oleh sangu. Wes ndara klegan sembarang ora bakal kecicir. Wah, jan kabeh brak-bruk byak-byuk. Wah, iya. Nganti bungah rasane atiku Bagong matur nuwun marang kowe. Wah, nggih. Manika sawetara ngen kula sowan ugi sampun rawuh menika wonten Praja Ngamarta Begawan Durna sarimpit kaliyan paman kok paman Patih Sengkuni. Ning ora apa-apa panjenengan kami sosolen. Tansah ngaturaken bekti kula kunjuk Begawan Durna. Iya ya Bagong. Bekti ndak tampa ora liwat bae pangestuku tampana. Nggih, kula pundi muga dasa jimat paripe. Bekti kula Patih Sengkuni. Pancen bocah trendulu. Wah, janur gunung kadingaren. Padatan sing wis-wis mataun-taun pasewakan jenenge Bagong kuwi ngaturke bekti karo aku iki ya bengi iki. Aning mboten napa-napa wong panjenengan nggih tiyang sepuh. Kedahe dipun bekteni lek nggih pun leres. Iya. Wah, wong ya biasane gunemamu ki nyangklak pundak ning karo aku. Ning wong bengi iki mboten. Among bengi niki Bagong niku amonge Bagong dalu niki wadugi. Dadi bengi kuwi ana sing nganjingi. Nggih. Dalu niki kula pun dianjingi kula niki. Kula niku lek ngleleng lek wonten guse niku wah wong kula niku mampir teng Padepokan Sapu Jagat dipun ruqyah kula. Sakniki pun menep rumiyin kula nakal kula niku. Aja layak samu barang ning pasewakan kuwi angger petemu aku iki korekku mesti ilang. Wah, jan kaya sing balung. Nggih. Samangke Kang kowe iki omong to, kakangku mbarep. Lah kowe kuwi ndrewiwi ning mburi wae kok. Ya gantian ngomong. Ya kabeh mangandum gawe nyebar godhongkara sabar sawetara. Wis didhawuhke karo Gus Dedi mang ning mburi innallaha ma'asabirin. Wis kake ndang ngomong. Ya aku tak ngomong kok lambemu aja gambleh wae. Iya Petruk kagi kowe matura ana wigati apa? Jeneng sira sak kloron punakawan Petruk lawan Bagong nenek ana Praja Ngamarta. Nggih sinuwun samangke ndadosaken kawuningan. Dene menapa nggen kula sowan wonten Praja Ngamarta menika kula namung minangka sesulih talangatur. Sesulih talangatur nggih menika saking Bapak Semar nggih bapak kula. Nggih. Kowe dadi sesulih utawa utusan tuwa kongkonan Kakang Semar. Nggih menika lares. Samangke kula mboten bakal nambahi tetembungan nyudani titipan. Mekaten. Wonten 7 kalenggahan nari menika. 7 dina. Nggih. Pun Bapak Semar menika namung nguntak ngantuk kados pun boten gadah semangat urip.
sembarang menika kula minangka dadi anak nomor 2. Nggih kula tangkleti. Pak. Sajake pirang-pirang dina. Anek mboten klentu niku malem Jumat kliwon kepengker.